Tiku. Gimana? Oh, ada yang mau jadi dalang. Nggak usah kita haraukan, kita nggak usah hiraukan. Oh, nggak usah hiraukan ya? Ya. Kamu tahu aku menatap bola matamu. Oh ya? Rasanya kayak oren-oren gitu loh. Oh gitu? Ya. Rasanya kayak oren-oren. Kamu tahu nggak oren-oren? Apa itu oren? Ya kayak Shopee gitu kan. Jadi aku pengen pay letter hatiku ke hatimu. Iya. Allah, sesuai bayar utang. Oh, hubungannya Sopi karo bayar utang lho. Angkringan lali rong kebayar. Ya ampun. Dalang sopo? Dalang Pak, negeri. kamu los ya? Yojo, rokok, bajiret, rokok kowe. Walah, bar saler. Tuh, karma instan gue. Oh ya matamu dhewe ra mbok delok rokok tanggapan nyuwuruk dijukuk siji ya. Sip. Selamat malam, Mas Akbar. Selamat malam, Mbak Elisa, ketemu lagi ya. Kayak panggil Male, terima kasih sudah menepati janjimu. Kok janji saya? Lah kan tadi malam katanya kita mau nongki, mau ngopi bareng. Ngopi bareng. Iya, akhirnya iso ngopi bareng itu. Iso tadi. ngopi bareng ya tadi Iya, sore. matur nuwun ya. Sama-sama. Sudah Iya. menjadi kewajiban saya jika Mbak Elisa main ke Nganjuk, saya yang menjamu Mbak Elisa. Nah, bareng. ngono ki lah aku senenge. Kan iki dadine bongo aku nek iso tekan kene. Bongo ya? Bongo, bongbong, seneng remen. Bongo. Iso ke panggih Mas Akbar. Terus iso ngopi bareng karo konco-konco. Bareng. Sharing tukar pikiran. Sharing tukar pikiran, menceritakan banyak hal. Betul. Saiki yo iso sowan ning gone Pak De Tandur. Pak De Tandur. Seneng aku lan sedoyo para warga masyarakat kabeh do melupu. Apik ngene iki. Senadyanto aku mau ora pitungane. Aku tumburi ya. Betul. Turi. Heeh. Ora durem. Tapi ora masalah yo Pak De Tandur. Sing pentinge Iki aku iso sowan Pak De Tandur. Amin. Saya kira nang ndi to iki? Kok sekring bareng loh? Saya kira iki jeglekno ben meneng. Nganggap listrik iki. Dan nek ngomong ra nek spasine belas tok. Ya ben rungan-rungan. Cantik tok kadang pecuwatat. Ngomongane ya. Wah, pengen ya. Iki mbakku dhewe lho. Niki Kok iso mbok lone omonge ting pecotot? Sumpah Mbak dhewe. Mbak no. Mbak kok ngopi bareng. Loh, kan ya sudah menjadi kewajiban saya nek ada tamu dari luar kota saya menjamu. Gitu loh. berarti ndek dalu jamu to. Loh, Kok dek dalu. Dek Dalu itu tanggapan bersama Mbak Elisa. Tadi sore saya menjamu. Oh. Aku dijamu nih Mbak Elisa. Saya menjamu Mbak Elisa. Ya tak Ada jelas. jamu bareng-bareng. Oh bareng. Je jamu bareng-bareng. Wah, gak kabar-kabar. Lah nyapa kok kabar? Gak ngerti ngono digado bareng. Rumah samu panganan kuwi digado bareng. Anu Mbak Elisa to nggih. Iya, kamu yang itu ya. Enggak apa salah Lelu, satu Pak. yang ada di Bima Sakti itu kan. Apa kuwi? Komet. Kok bisa kamu makhluk sana sampai sini nu? Iya, kamu Bisa kamu. Bisa saya kecer. Apa enak banget. Ini bahasanya tuh Indonesia tapi agak keluar pulau. Aku Pak. lho keliling Indonesia, renek sing kadang pecotot kayak ngene. Ini kelahiran dari Sulawesi makanya bahasanya beda. Aku lo berusoho. Berusuh. Berusuh. Ben iso ngomong Jawa. Oh, berarti ada perbedaan kali anu bahasa Indonesia saya ya. Kok gimana apa bedanya yo? Bapak-bapak sedaya bagaimana kabarnya? Kados pundi pawartosipun sedoyo? Sami. Engkang wonten ngajeng. Wonten ngajeng. Hei, Kok kaya tahu krungu. aku malah kayak tahu ngerasane. Engkang wonten ngajeng. Apa salahku? Apa salahku? Sedaya engkang wonten ngajeng. Wonten ngajeng. Ya ya. Engkang wonten ngajengan. Duh. Ya aku salah apa mbok jotos iki lho. Kene ngesakne nak kowe gak aku. Piye to Mbak Alisa iki kok ojo Nggih, ngeri ya. Mboten niku mah wonten wingking lan wonten ngajengan. Aduh. Sedaya kemawon mugi-mugi pinangge wiluje. Wah, ora sanggo ngajengan. Repot Jenengan iki. lagi. Tanggapan pisan sampai KUHP. Loh, depan itu apa basa Jawanya? Depan tuh ngajeng. Ngajeng. Iya ngajeng kan.
Ora ngat. Hei, Ngajengan. ora sambut terone. Itu. Wonten ngajengan. Kali wonten ngajengan. Trayu ra iso to. Lah Pun ngeten mawon. Asli di sedaya ingkang sampun jengat. Nah, jengat. Jengat. Sampun ramu. Sedaya kemawon ingkang malbek kempul wonten Udah mriki. Kempul. sedaya ingkang sampun makenong. Lah. Mangempal. Mangempal Oh, ngerti aku. Nek dadi Ya, soalnya ono dari luar Jawa itu beda. sedaya. Iya. Sedaya. Ya ngapunten lah, banyak ketal-ketul atur, anggen kula matur. Kok enak kental ki apa? Aku gak mau ngerti kene tok kram lah. Loh, inilah Ngapunten lah. hasanah bahasa ya kaya ngene ya Mas ya. Ini orang Sulawesi yang berusaha belajar bahasa Jawa. Sulawesinya mana? Saya isone mung setetek-setetek. Setetek. Cuman sedikit Kowe bokok tau roh ora? sedikit aku Tau. belajar. Dari sa iso-iso sa kadung-kadung. Titik. Bokok setetek. Allah. Lah iki tetek sapa ya? Tetek kono tak gentek. Anu Sulawesine pundi Mbak Yu? Seko toli-toli So- cekomet. Hah? Enek tok kono disetel-teli. Onten mengki kalih lambelu. Lambelu dhewe. Kok lambelu? Lah, ya. Lambelu tok ora nganggo dhewe. Lah. Lambelu tok. Lambelu tok. Ya. Biasane ki domisili. Domisili. Kowe yo melok pating pecotot lho. Domisili. Domisili. Wonten Ngayogyakarta. Oh, ya. Yang Yogyakarta ngoten piyayi mriku mboten bingung sedaya. Hah? Ora tau omong Cek karo tonggo. Boten sampe niku kan udah ada yang namanya Google Map. Ah. Tinggal dicatat aja mau minta ke mana gitu. Iya. Misal mau ke Lambelu, tulis aja Lambelu. Nanti dicari dewe. Nantang, Ketok nantang. Cembeng. Soyo gene. Kok iso jembeng. Kowe iso jembeng lambe Lah ora yo lho. kita urusane Mas, nantang kita iki. Nantang. gimana? Sabar to, Sek, to. Aku ora betah. Wong lanang tulang wedok tulang rusuk wong. Kok iso ora betah lho. Gak betah tenan aku. Lah gak betah kok kene mbok singkat Ayo, ngapa? mari ngajengan wae lho. Tapi kok nyuwun sewu ketinggal. Niki nyuwun sewu saking Jogja ya Mas. Heeh, Jogja. Jogja. Macam rono, Mbak. Apa? Wah, Katinggal apa? wah, pas. Apane? Apanya? Mirip wajah. Kok saya mirip apa? Mbok kaya judo sampean karo kene. Loh. Jojo kok meweksa ngono Sing to. tak delok ki ati-atine padha karo Mas Akbar. Apa nih? Aku karo bojo kene iki lho Mas. Godek-godek. Oh Simba anu Simbare godek-godek. heeh. Bojoku yo godek tok kene. Akeh sak rai kok. Wis jane wong mau munyuk. Wis sak rai lho. Kan aku rabi karo ndruwo. Walang aku. Bemo. Maksudmu ki lho piye? Maksudnya ki ati-atine godeke ki lho enek Ya, ya, terus. biasane jodoh. Masa gitu? Loh, kuwi kok penggone mbah-mbahku. Apa cocok to? Heh? Cocok. Cocok kok. Dadi bojone cocok. Ya cocok to. Cocoknya piye? Ya cocoknya chemistry ngono kita ya. Jajal Iki dadi apa to? Jajal upamane sik mang perkara godek to. Iya. Komet dolan godeke. Dolan komet dolan. Momo sinden sing cocok sak riet iki ndi? Sing godeke sing padha. Godek kok. Oh iya enten iki. Sing ndi sing ndi? Sinden sing beda. No, ora. Anu sing pinggir kiambak Mas. Oh. Godeke sami. Padha. Kowe sing ketinggalan. Lah nyapa? Lah aku karo kene ndek anak loro. Terus maksudmu Mas? Maksudmu Akbar? piye? Cocok Heeh. karo kene. Cocok. Lah kene dadi apa to? Ya, Dadi apa ki? Sinden. Sinden, bintang tamu. Ya. Yo. Laris ya. Laris to. Ning kono. Yo. Dalang. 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 Jopo Laris. ya laris. Wah, lah kuwi Iki cara mau dadi Tumbuh oleh tutup. tumbuh lah tutup pas. ning ngesakno. Kok kesana? Lho, anake oh ngono kuwi. Oh, ndiasmu no. Kok iso oh. Tinggal tanggapan terus radio peni. Bapake laris sing wedok bintang tamu rono-rono anake ngene. Mana papa? Mana papa? Mbok golek wong nganggur. Dalange lo waris. Mas Akbar golek wong nganggur, kene golek wong nganggur. Terus Kaya to. Aku. Monggo Mbak nembang, Mbak. Monggo piye kok sore so? Apa? Ya nembang to sinden itu Dembang. Iya ini Eh, kapan sekedap, kaos sekedap. Bang Ilepur. Apa?
raos panglipur. Ya, itu maksudku. Kagem sedaya ingkang sampun wonten. Ojo cepet-cepet. Oh iya, kagem sedaya kemawon. Kagem sedoyo kemawon. Kawula ngaturaken. Kawula ngaturaken. Dumateng keluarga besar Bapak Tandur. Dumateng keluarga besar Bapak Tandur. Besar kok beser. Besar Bapak Keluarga Tandur. beser. Weh, Jan. Aku untuk bojo kene nang rong dino perot kabeh. Bapak Tandur. Iki ndasku ngelu dicoplok gak lho. Aja coplok, langsung dimenthik. Monggo badhe ngaturke napa monggo. Mungkin salam-salam dulu, mendoakan dulu Mbak Elisa. Lah, kalau salam lah untuk semuanya saja. Ya. Sedoyo Purwargo yang sudah wonten mriki lo ceret. Lo ceret. Lo ceret. Lo sedoyo mawon. Sedulur sederek wonten Nganjuk dan ingkang nonton live streaming nggih sedoyo. Ugi sedaya ingkang sampun meletek. Kok meletek. Meletek. Ya, sedoyo kemawon FMA ya. Waduh. Iya. Iki ngopo sih demek-demek? Kenapa sih kamu demek-demek itu? Enggak. Mbak aku loh. Harus kamu jaga kehormatan dan marwahnya. Iya. Aku paham. Kalau nggak jodoh nggak boleh pegang kan katanya. Syukurin lu. Coba lihat, jarinya lihat. Kok gitu kata nggak jodoh nggak boleh pegang. Ya Iya, gini. Jo. Ya. Mana? Udah. Dawang jarinya aja tidak lengkap kok. Kok tidak lengkap gimana? Tidak lengkap nih jarimu kurang lengkap. Ini Kalau pengen Mbak. itu kurang lengkap. Kayak gimana? Kurang lengkap, belum ada cincin dari Agung. Mbok, lah. Akeh lah. Melting loh. Oke, udah semua. Kasih cincin kayak gini. Boleh pangan Mas. Ya ngasih apa lagu apa? Anu mawon. Sing tak aturi bawa langkung rumiyin Mbak Elisa. Oh, bawa. Bawa sik no. Bawa malah meletek kabeh. Mau silindro apa belok apa? Monggo slendro riyen, Oh, iya. Sakit bawa tenan. Lho, piye to? Wong siden kondang kalau kok. Lah ngomongnya meletek ngono. Bawa malah ra karo-karoan kok. Lho dirungokne dulu. Ya tak kirim buat Pak Uwan Sugiarto ya di Surabaya apa? Kangen kutan. Yo. Ojo sepele kaki aku, ojo sepele kanan aku, ojo sepele kaki aku. Sepeleke. Sos. Songo aja ya. Kayak kami sosolan modelnya. Kami sosolan. Nadyan wujud temong paksi. Aku ya kaya wong. Piye tembungmu ra penak lho. Kaya wong iki jare. Lah kuwi mate nak nembang bawa kaya wong. Kancane kok, makane aku mending nyanyi wae terus ora sang ngomong yo. Wah, berarti nang omah njaluk mangan yo nyanyi. Terus. Ada yang ngerasanin. Siapa? Itu mbaknya itu loh di belakang. Rasane piye? Suaranya kok bayanin. Kamu tahu enggak suara bayanin itu apa? Apa bayanin? Enggak tahu. Enggak tahu ya? Enggak tahu. Kamu enggak tahu ya? Suaranya hebat. Apa bayanin? Masa enggak tahu toh? Gak roh. Kok bayani suaranya enggak? Gak roh. Enggak ngerti? Gak roh. Waduh. Asem. Oh, udah semat cok iki. Aduh, lo taksi mak lo. Suaranya kok koyo ngono. Mbak Melisa. Ya. Boleh tanya? Apa? Ini kan ada 3 cowok. Iya. Kira-kira yang menurut kriteria jenengan yang mana? Jawab dulu dong. Jujur nggak apa-apa. Jujur apa? Jujur aja. Boleh nih. Iya. Beneran. Bener. Enggak sih, aku mau kuliah, fokus dulu. Sing arep milih kowe lho sapa? Sing arep milih dapurmu sapa? Kok dadak kuliah berang lho. Ya Pomo. kowe ngene, aku mau kuliah, aku fokus dulu lah. Nek bledek samber bongko kowe. Wow. Bledek kok ngancam. Terus Bilang dong. Beneran nih.
Ya aku pengen yang dalang lah, masa sama dagelan. Pengen sing delang. Dalang. Loh, sama dalang kan. Alah, atul bengkok lang kowe. Tuku skincare lho Ora sangke sinden iki gua ae. Lho, nyapo kok. Gak ya suwengi jengat ya kita. Ye. Ampemu iki. Paham. Golek isi pedang senar. Ibarat kata aku tuh mencari manuk yang apik. Manuk yang apik itu sing wernane kuning, seret ireng. Seleret ireng. Aduh gak masuk. Nek cara kuning seret ireng seko telu iki sing tak anggap ya iki. Engok. Ala nek wani medun. Itu. Kan wangun kan? Wangun. Ya bangun untuk sementara bangun sih. Cara manuk kan ini apa? Love bag sama ini Blekok. Ini lobet. Ya. Ini love you. Kau saya iri kau. Oh, Kau saya iri. Upama saya burung toh. Iya. Ya burung Gagak lah. kok iso gagak. ini. Jeplok dasmu. Anu, bodang. Ya burung yang lambang kesetiaan itu merpati ya. Merpati. Lambang kesetiaan. Iya. Karena kalau saya sudah menjalin hubungan tidak ada mendua, kata mendua. Wah, cara aku burung. Burung Aku apa? burung anu, perkutut. Wih, mbok rasa burung. Lah nyapa? Ngentekno wit to, Mas. Aduh, Mas Akbar ini apa nih? Burung Ini apa? tolong, Aduh, tolong, apa? tolong nih apa? Ya. Lavi ini. Wih. Aku malah kono rapi piye kok. Ya, emang Aku beda. nengkono Mas, nengkono. Rati iki. Nggak usah ngiri kalian, nggak usah ngiri. Aku gak ngiri belas. Iki jogone tasnya ta nggih? Cek. Sampeyan eling lagu Anu Lintang Asmara ora? Gak eling. Api lali yo. Mas Akbar, kamu punya 2.000 nggak? Apa? Punya 2.000 nggak? Ada. Aku mau pinjem. 2000. Iya, buat markirin hati aku ke hatimu. Sayang, kamu punya uang 1.500 dah. Punya. Ayo kita ke wartel yuk. Masa keroan ya. Mbak Elisa. Apa? Tolong 3 detik hadap ke belakang. 3 detik. Balik lagi. Oh ternyata benar. Apa? Kata orang-orang. Apa? Kalau malaikat itu tanpa sayap. Ya. Cuma sayang Aku bengi iki kok sok goblok gandak. Mari, yo piye cah nom-nomin tak piye to, Mat? Coba sayang, kamu jangan terlalu maju. Kamu mundur. Kenapa sih? Cakepnya kebablasan, sayang. Oh. Diteruskan ya Iya, Ki, Pak oke. Yai. Ayo bawane karo wong loro. Iya dong. Oh gitu. Dua Tekan ti. Ibu bunganya. Kena. Tak golek kono nggon. Sik to dalang kok diseret dagelan. Sing nyeret sapa? Sik Sudan. cepet sik. Ya, ganti dong. Lah ngono. Mikir to. Yo mikir. Ya. Ipo bunga ing atiku. Gimana? Oh, ada yang mau jadi dalang. Nggak usah kita haraukan, kita nggak usah hiraukan. Oh, nggak usah hiraukan ya? Ya. Kamu tahu Las, aku menatap las. bola matamu. Oh, ya? Rasanya kayak oren-oren gitu loh. Yeah. Oh gitu. Ya, rasanya kayak Las, oren-oren. Kamu tahu nggak oren-oren? Apa itu oren? Ya kayak Shopee gitu kan. Jadi aku pengen pay letter hatiku ke hatimu. Iya. Allah, sesuk bayar utang. Oh, hubungannya Sopi karo bayar utang lho. Angkringan lali rong kebayar. Ya ampun. Dalang sopo? Dalang Pak, nanti. kamu los ya? Yo cok, rokok bajiret rokokmu wae. Walah, barbar saler ya. Tuh, karma instan gue. Iya, matamu dhewe ra mbok delok. Rokok tanggapan nyuwuruk dijikok siji ya. Ijen loh. Ora izin.
Yuk, lanjut. Dari mana tadi? Nyanding bisa bareng-bareng Ayo, dong, ayo. bareng dong. Harus bareng ya yang Iya, terakhir iya, ya. bisa Terakhir kan? bareng. Iya, bisa, Emang bisa. susah sih bareng, tapi kita coba ya. Ya coba ya. Kalau mau Iya. kalau mau bareng bilang dulu, Mas. Oke. Ya. 1 2 3. Nyanding bisa dadi Nuwun sewu Mas Akbar. Sik, wis dalang apa? Wis barung. Wis. Pun langsung dilajengaken langsung Lintang Asmara dados. Dalam. Mata nih. Lintang Asmara duet Mas Akbar. Bawane pedang kuning kok Lintang Asmara. Lah napa niku pantese? Sik, kowe iki dadi apa? Mara ning dalang kok iso. Ya ngene iki lho, pas Mas Akbar ngene iki. Saru-saru. Oh, Mas Akbar iso mangsaku. Saru to tuh. Iki alate kok ya enak. Ane golek dhuwit ya rena-rena. Iki usum ya iki. Aduh lanjutnya no pedang kuning no. Pedang kuning dulu ya. Pedang kuning nggak jadi Lintang Asmara. Siapa yang di? Lah bawane pedang kuning tadi. Lintang Asmara nggak apa-apa loh diganti. Dan toh. Sik, lha iki sing njaluk rokok iki pokok iki bareng njaluk barang lho. Join lah kok. Join Rokok siji tak geloro. Wah, perhitungan men to. Ya ini buat. Ayo karo kamu ya. Lintang Asmara ya. Lintang Asmara. Dibantu ya. Heeh. Yo. Yo, dados. Monggo sing Setting ngaceng. FYP. Yo. Salah. Aku dadi opo? Sama nganggo ki ya. Iku nek uringe semono ki upile sepiro. Lah, gelem bali sana kaya ngene iki, Jajal. Jare kemarin melihat hidungku bagus. Iya, dari samping. Udah sama. Kalau iki yo kebablasan. Oh, kebablasan ya. Ayo, Lintang Asmara. Ini tak bantu, Mas. Ya, Oke, Lintang Asmara. Aduh, weh, wah. udah ya, aku kembali dulu. Dadah. Ora iso. Ora iso. Jenengan iso balik ning kene papare jenengan ning kudu iso nglangkai mayite komat. Lho. Ice urip kok so. Udisana ngalano satriya loro. Lho. Nantang perkara. Apa sing tak wedeni? Sumingkira dhisik Yayi. Tak tandingane kridane buta loro iki. Sampeyan ngerti aku sapa? Sapa? Aku jenengku Ram. Apa kuwi? Ram. Ram sapa e? Haram. Sing mburi jenengmu sapa? Kula Wiki, Pak. Apik men jenenge. Syukur jebles kok. Aku sesuk isi nek do nganggo kuwi. Tak coba. Wis to penting cair kok so. Cair apa kirang ini ya cair ade. Aku kowe dhewe to. Wis ya. Nggih, matur Ora nuwun. kena mengkono. Situ Perang. Oh, perang to? Perang. Aku kalah, kowe kalah. Terus Kono bergendak. Oh. Kowe turuti engko Kono turuti. dibalikno. Ya wes. Kono sing seti gak kakean pola. tak dong yuk. Maju. Sing hati-hati, Kakang. Aji. Kok kena aku ya? Ke taman aja sing yuk. Anu, Ora apa-apa kena aku. Ora apa-apa kena aku. aji-aji yuk dinggati. Kena aku goblok. Balekno ki piye? Balekno. Lho nemen. Waplok. Nemen piye to kok? Aji-aji yuk dinggati. Aji-aji kok titip. Terima kasih Mbak Elisa. Terima kasih. Wah, lama. Nembe pisan kok. Oh, Meli. Yo anu ditemani Sinten Astabrata. Seli. Berdiri Seli. Ayo. Sepati. Yo, sepati ya.
Sindire sampean. Lah lah. Iya no. Sapa ngasih? Seli. Kok gak mikir sesuke piye? Ya. Iki oleh imbo ya pedot ngono. Apa kuwi? Ah, iki ya sak merek ya. Kita ya padha ae. Mbak Seli. Dalam Bengi kaya ngene sesuk lho dipikir. niku lak urusan meneh ya Mbak ya. Ora Iya. perkara urusan meneh. Meneh. Tanggoku polahe ngono sesuk pipise wangi lho. Mbok diselang. Semua ada solusi loh, Cak. Hah? Semua ada solusi, diselang. Nggih. Nah, ini Mbak sinten? Seli. Seli. Nggih. Pun tepeng kali. Tepeng. Ngomong konco lawas loh, Cak. Konco plek. Konco plek. Ah, mumpung kanca pelek ya ta. Pelek kok pelek. Aku ora kesusu santai wae. Mumpung kanca pelek. Hmm. Nah, sampean ngaturin apa to? Paling enggak lagu yang berdua. Seli dan Elisa spesial untuk sedaya ingkang sampun mirsa. Seli iki bocah iki wis dienggo mbah-mbah biyen lho. Apa ya? Angger Kok lho iya Mbak, gak ngerti to? Gak. Angger ngundang anake Seli nak. Seli nak. Seli. Seli kok Seli. Kok iso seli sih, Cak? Lah, Tanganmu wes sobo. apa iku? Jualan kok dikudang. Ya iya, oh padane. Nah, apa yo berdua yo lagunya. Nggih, lah niku wau wonten pamundutan apa? Oh, anu Ding, tadi bowonya belum diteruskan nok podang kuning aja. Oke. Oke, kalau kita mah sudah dari kecil ya teman ya. Iya. Aku ora repot tak siri ya. Kowe lho kok pengen ngomong sih lho siji nggih perkara terus kok. Lah, aku ngono kuwi to. Kene yo aja kalah karo grup kene nggih dhewe lho. Nah, jajal ya apa, Cak? Friend, Halo. Apa tuh kita juga bisa? Iya. Nih. Ya apa Iso malah Aku gak kompak ya. Tapi mak rasane matuk. Ongko ae. anu ya, geraknya tunjukkan kekompakan kalian berdua. Oke. Disamakan. Kalau kita mah harus kompak ya Harus teman ya. goyangnya harus sama goyangnya Oke. ya. Siap. Pokoke mbok biasa lu ra iso to, Duk. Iki ngono ancang-ancang lho, Cak. Walah. Model kaya ape mencolot kodok. Aku angger ngomong ra. Yo, podang kuning nggih. Heeh. Nah, siap. Ngawiti lagu ya kudu ngene lho, Ya Cak. ya. Iya. Gini ya, teman. Begini ya, oke teman. Iki cara tekek iku duwe etek-etek. Nah. Putar musik. Yo. Yo. Iya. Aduh dong. Ini grup dhewe. Budi. Penake tapi. Sampun pedodel. Sing gerak yo melok ae. Yo yo yo. Ning omah wis ora kerasa. Urat anggoleki setak saya. Mubah-mubah midaranganku goleki ora kerasa. Bengi tak iso yen nganti liya kang nyawa
kodang andudut ati kedaran ora mendok atiku sansaya Matur Gus. laksanani setika kudu Ya. Bapak Ibu. oh sini salaman sih Besti Mata rumahnya Besti. emang kita itu sahabat semua Iya piye Mas salamanmu lho. Ini salaman. Salaman. Alah ya piye ya Barep nyapa